Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ita'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratul muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid dan musola yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka tasyakuran keluarga besar Bapak Sesaji dan Tirto Indah. Oh, Bapak Saji, wonge sing ndi? Ji Bapak iki to bocahe. Masa potongannya kaya gini kuat ngundang Gus Miftah. Yang bertempat di desa Tirtomoyo, Kecamatan Pakis, lokasi rumah Bapak Saji. Nuwun Ji. Bapak Ibu warga masyarakat Pakis, rahimakumullah. Mangan pokis ngombene susu. Orang Pakis, I love you. Terima kasih masih berkenan untuk menunggu untuk terlaksananya pengajian tasyakuran malam hari ini. Sebelum saya lanjutkan, kalau boleh tanya Pak Saji, niki syukuran dalam rangka nopo? Rabi meneh apa sunat meneh? Syukuri nikmat Allah. Lah ya bentuknya apa, Cok? Oh, no. Bentuk nikmat Allah yang apa? Rezeki. Angsal rezeki napa? Bojo meteng ki ya rezeki. Anak sunat ki ya rezeki, kowe seiso ngaceng ya rezeki. Nikmat napa? Napane? Oh, iki pengusaha perumahan toh. Pantesan rupanya kayak sertifikat tanah. Ibu bapak yang saya muliakan, rezeki itu bentuknya ada dua. Satu, rezeki yang kelihatan didapatkan dengan cara yang bekerja. Kemudian yang kedua, rezeki yang tidak nampak yang didapatkan dengan doa. Rezeki yang pertama yang didapatkan dengan cara yang terlihat, yaitu bekerja. Ada yang jadi polisi, gajian, tentara, ada yang jadi pegawai negeri, ada yang jadi pedagang, ada yang jadi petani, ada juga yang seperti Pak Saji, pengusaha properti. Ini rezeki yang nampak yang disebabkan karena kerja. Di mana pentingnya bekerja? Ternyata pekerja itu adalah merupakan derajat seseorang laki-laki. Hari ini viral, saya kemarin pengajian di garasinya Mas Gilang itu, saya dikirimi video. Gara-gara viral pendapat saya, apakah perempuan itu boleh bekerja apa enggak? Rame itu di media sosial, saya dibully macam-macam. Kan saya bilang, saya itu mengharamkan istri saya bekerja.
Alasannya apa? Alasannya sederhana. Perempuan itu jangankan punya penghasilan sendiri, tiap hari dinafkahi saja kadang-kadang masih berani dengan suami. Betul? Apalagi punya pendapatan sendiri. Nah, makanya saya melarang istri saya untuk bekerja. Begitu menikah, saya bilang sama istri saya, cukuplah kamu menjadi tulang rusukku, biarkan aku menjadi tulang punggungmu. Karena saya punya prinsip laki-laki itu tulang punggung, bukan tulang tulung. Kok tulang rusuk? Tulang punggung goblok? Bukan tulang tulung. Pertanyaan berikutnya adalah, boleh nggak seorang perempuan itu bekerja? Saya jawab silakan, tapi kalau istri saya jangan. Ternyata videonya dipotong, Pak. Seolah-olah saya melarang perempuan bekerja. Saya bilang, boleh, silakan. Kenapa istri harus bekerja? Karena suami itu hanya titipan. Kalau tidak diambil Allah, minimal diambil mantan. Wah. Sekarang kalau Pak Saji sendiri, kan gue ketoknya sugih iki. Walaupun prejengannya ramai yakinkan. Ci, lak bojomu nyambut gawe lak munggomu kue entuk apa ora? Gawakmu orang ngomong liya iki. Kowe ikhlas apa ora? Di rumah. Di rumah, bener. Gini ku wau. Wong gaweane ning omahe kopine ya telat. Wah, sing nggawa kopi ndruwedeg iki. Kudune sing dijogo iki cangkire tok, lagi wadah iki dienggo apa jan. Nah ibu bapak rahimakumullah, ini ngomong soal kerja nggih. Iki soalnya tasakurane Mas Saji, jenengmu Saji coba jenengmu Saji tok iki lho, Mbok. Sajiku apa-apa. Saji tok. Wah. Jenenge cekak aos. Saji. Nah, mbok jenenge sing dawa titik Miftah Maulana Habibur Rahman. Oh. Ya. Iki jenenge pendek tapi rezekine dawa. Ning manuke ya pendek. Mohon bersabar Ji, tenang. Nah, kalau kita ngomong soal bekerja, Ibu Bapak rahimakumullah. Ada nabi yang sangat kaya namanya Nabi Daud. Dia itu bapaknya Nabi Sulaiman. Beliau seorang raja. Tapi Nabi Daud dan Nabi Sulaiman itu kalau habis sholat, itu duduk di hadapan masjid. Duduk sama orang-orang miskin. Dia mengatakan apa? Miskinun yujalisu miskinan. Orang miskin duduk dengan orang miskin. Orang miskin ini bertanya, Nabi, jenengan ki wong sugih kok, kenapa Anda mengatakan miskin? Yang kaya itu kerajaan saya, bukan saya. Lah Nabi Daud itu kalau mau makan, dia tidak pernah mau mengambil uang kerajaan. Wa inna nabiyallah Dawud alaihissalam kana ya'kulu wa yasrabu bi amali yadi. Dia makan dan minum dengan menggunakan hasil jerih payahnya sendiri. Artinya apa? Nabi Daud tidak mau menggunakan fasilitas kerajaan. Dia kalau mau makan jualan dulu. Dia kalau mau makan kerja dulu. Ini artinya apa? Bahwa derajat seorang laki-laki itu ya bekerja. Saiki wong lanang mung klontang, klontung, ingah-ingi, plonga, plongo, pah, poh. Apa meneh? Kelemar, cerat. Itu kemuliaannya di mana? Maka ketika Nabi membagi urusan rumah tangga Sayyidina Ali dan Siti Fatimah Az-Zahra. Beliau mengatakan apa? Cukuplah Siti Fatimah urusan dalam rumah tangga, di dalam rumah, sementara Sayyidina Ali suaminya urusan di luar rumah. Artinya apa? Yang berkewajiban mencari nafkah itu laki-laki. Mila wong lanang kudu nyambut gawe le.
Apapun bentuknya. Karena apa? Allah itu tidak mewajibkan kita kaya, tapi mewajibkan kita untuk berusaha. Soal sugih apa ora niku sajanjane ora ana kaitane karo kerja. Sugih apa kere niku Pak, niku padha karo wong lemu napa kuru. Ana kalane mangane akeh tetep kuru, ana kalane mangane titik tapi lemu. Lak mbake jilbab kuning cetha mangane akeh tur lemu iki lho Allah. Ya Allah, sak awak kok weteng kabeh to yo. Bojomu lemu apa kuru Ji? Oh cukupan. Aku sing curiga saji lho wong sugih tapi kok kuru. Aku curiga. Jangan-jangan susune ora cocok. Expired matamu ki ora kok. Mosok bojone saji susune expired. Itu bukan expired, kadaluarsa. Nah, maka nyuwun sewu, bagaimana kemudian kita diperintah oleh Allah di dalam bekerja ini. Etika bekerja bagaimana? Man amila soliham min dzakarin au unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Barang siapa mengerjakan amal soleh, apapun pekerjaannya. Kalau Nabi jelas, dari usia 15 tahun beliau sudah berdagang. Nabi Muhammad itu Bapak Ibu, jadi Nabi hanya 23 tahun. Dari usia 40 sampai 63. Jadi pedagang dari usia 15 sampai 40 tahun. Berarti jadi Nabi hanya 23 tahun, jadi pengusaha dia 25 tahun. Maka idealnya itu manusia kayak Kanjeng Nabi Bu. Sugih dhisik baru jadi Nabi. Sugih dulu baru jadi presiden. Lah di Indonesia ini kebalikannya. Kalau Nabi itu kaya dulu baru jadi Nabi, baru jadi presiden. Di Indonesia itu mohon maaf, jadi pejabat dulu baru kaya. Makanya rakyatnya curiga. Betul? Idealnya itu dan sugih dhisik baru jadi pejabat. Lah di Indonesia jadi pejabat baru jadi kaya. Makanya orang itu mikir, oh itu menteri kan gajinya cuma sedikit. Kok hidupnya bermewah-mewahan, pertanyaannya yang dipakai uangnya siapa? Rakyat curiga. Maka kemudian muncul istilah korupsi. Maka anak-anakku dipakis ingatlah, lebih baik tanganmu kotor tapi hasilnya bersih daripada tanganmu bersih tapi hasilnya kotor. Delok tanganmu resik apa ora? Tak saji tangannya kapalan kok. Anak semen. Nyekeli cetok. Nganti rupane kaya sekop. Nah, salah satu alasan kenapa Nabi itu satu-satunya contoh yang paling ideal. Kan saya ditanya Bapak Ibu, Gus Kiai niku iso dicontoh napa mboten? Ora. Tugasnya Kiai itu bukan dicontoh, Pak. Tapi tugasnya Kiai niku ngajak umat supaya nyontoh Kanjeng Nabi. Lah Kiai niku aja dicontoh. Wong tugasnya Kiai niku mboten dicontoh, tapi ajak-ajak nyontoh. Tapi ya pantese wong ajak-ajak ki ya kelakuane kudu apik. Ngoten to. Tapi ra kudu dicontoh. Karena contoh kita itu hanya Nabi. Dan ingat, walaupun kita nyontoh Kanjeng Nabi, tapi ra mungkin awake dhewe kudu padha plek karo Kanjeng Nabi. Ora mungkin iso, Pak, ora mungkin iso. Kok kon padha plek, contoh umpaman. Sing bangsa cilik-cilik mawon. Kanjeng Nabi itu menawi dahar menggunakan 3 jari. Kenapa? Karena yang dimakan bangsa anggur, bangsa buatin, bangsa kurma. Jadi pas tangannya telu. Contoh. Kok rasanya enak dibaleni meneh?
Mbak-mbak kalau ini ada anggur, ada apel, mau tak kasih anggur apa apel? Itulah salahnya cewek. Memang anggur lebih mahal dibandingkan apel, tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek lebih suka diapelin, gak suka dianggurin. Ngono ji. Bilang karo bojomu sing romantis sih. Dek, andekan kamu sapi, andekan aku sapi, kamu adalah teletongnya. Ngono. Iki pengusaha properti kok kusine tak lungguh kok njeblok iki. Mbok sing apik didik to jiji nih malah. Iki mung nyilih iki. Alah kere iki ra. Mbok ya golek kursi iki sing apik didik tak lungguh kok njeblok iki lho. Nah, Nabi Muhammad itu suri toladan. Kalau dikatakan laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ya karena semua gerak-geriknya bisa dicontoh walaupun ora kudu padha. Contoh Kanjeng Nabi dar nganggo driji telu. Soalnya sing didahar anggur kurma sak piturute. Lah wong Pakis, saya harus sama dengan Nabi. Nabi makan pakai 3 jari, saya juga harus menggunakan 3 jari. Ya ora apa-apa, suguhen bubur ayam. Panas-panas. Apa kudu padha Pak Polisi? Ora, ya melonyoh kok jempolmu. Maka boleh menggunakan sendok, maka boleh menggunakan garpu. Ora kudu padha. Oh, mana yang paling gampang niku contohnya. Kalau kita makan sing bongso-bongso mulo kaya penyetan, ya angsal-angsal mawon. Terus dipangan rawon ya ora iso, Pak. Malah Kanjeng Nabi niku lak dahar nganggo ditelu lak sing dicontoh awake dhewe lak pas mangane sing rada iso nganggo pulukan ya dipuluk. Karena di situ ada sunah yang lain. Sunahin apa? Idza akala ahadukum falayam sahyadahu hatta yal'iqaha aw yul'iqaha. Ketika salah satu di antara kalian makan, janganlah mencuci tangannya sampai dia menjilatinya atau menjilatkannya. Jadi bar mangan iku sunah, drijine dimut utawa kon ngemut ke bojone. Tapi ingat, ini hanya berlaku untuk pasangan suami istri. Tidak berlaku sesama polisi dan tentara. Jiji anane. Nggo rampung dan dicangkemmu nyono aja. Aku zizi. Tak saji ki sunah. Mangan karo bojone, bojomu jenenge sapa? Buyu, buah, Wahyu, buah. Buah. Kok bar mangan, kowe bar muluk, bojomu diceluk, "Yu, ndi cangkemmu?" Nyoh, ngono sunah. Nah, Ibu Bapak, Nabi Muhammad sudah mulai berdagang di usia 15 tahun. Ini menunjukkan apa? Wong lanang ya kudu nyambut gawe. Dagang. Makanya kenapa ada yang mengatakan 9 dari 10 jalan rezeki itu adalah berdagang. Tentunya sing didol niku sing halal. Kula wingi takoni, Gus, lah hukume dodol mercon niku pripun? Mumet dasku ya. Loh, iki sing ngisruh mesti bakule mercon iki, kreng-kreng iki bakule mercon iki. Karena kan nang dhewe iki kaya Kasembon, Blitar, Malang perbatasan niku lak wingi sing modar gara-gara mercon kathah niku, Pak. Lha pripun Kasembon iki? Jeblok mercone buat dar ngoten niku. Itu kemarin di Kasembon itu. Ndase ning ngisor, manuke ning dhuwur wit klopo ae. Ampuh tenan ya ngono. Mosok ndas karo manuk iso pisah ngono. Lah kula takoni kali santri kula, "Bah, apa hukumnya menyalakan petasan?" Kula jawab, haram hukumnya menyalakan petasan di mata ulama. Haram. Bahaya dan. Haram hukumnya menyalakan petasan di mata ulama. Iso jeblok matane aku. Kacamatanya dicopot. Kuwi rawurun cerewet. Jadi berdagang itu sesuatu yang istimewa. Mila Kanjeng Nabi niku sampai berdagang mulai umur 15 tahun, 10 tahun kemudian kaya, Pak. Tepatnya di usia 25 tahun. Lah, Kanjeng Nabi akhirnya dipercaya menjadi direktur
di perusahaan ekspedisi milik saudagar kaya perempuan di kota Mekah namanya Siti Khadijah. Saking jujure Khadijah jatuh cinta karo Kanjeng Nabi. Saat itu usianya Kanjeng Nabi 25 tahun sudah kaya raya. Menikah dengan janda 40 tahun. Ayo, saya kira kudu podo. Bocah bujang selawe tahun kerang alam, rabi karo rondo 40 tahun cah pakis. Ya aja mak badake. Lah kowe kudu padha karo Kanjeng Nabi. Banser selawe tahun kudu rabi karo rondo usia 40 tahun. Pemuda Pancasila selawe tahun rabi karo 40 tahun. Lah Siti Khadijah niku 40 tahun, prejengane modele kaya gadis umur 20 tahun. Soale bodine dijogo karo Gusti Allah. Lah rondo pakis 40 tahun. Ya Allah. Sawak weteng kabeh. Ya minimal bentuknya STNK lah, setengah tua ning kewer-kewer. Nah. Lah sing tua-tua kae cetok STMM, setengah tua meh modar. Ora kudu padha. Tapi penampilan Siti Khadijah dijaga oleh Allah. Akhirnya mereka saling jatuh cinta di saat Kanjeng Nabi sugi-sugi umur selawe tahun rabi. Mila awake dhewe pengen padha karo Kanjeng Nabi cah, kuwi rabi umur selawe tahun. Senajan ora kudu padha. Maka kalau orang mengatakan kalau enggak sama dengan Nabi bid'ah, berarti bocah pakis umur 17 tahun belum nikah itu bid'ah dolalah mesake. Ngenes. Iku kudu rabi. Lah kula mbiyen duwe cita-cita pengen rabi umur selawe tahun. Delalah umur 24 tahun kula rabi. Soalnya kula mbiyen rabi mergo kepepet. Kowe ngomong meteng dhisik tak ajar lho kowe. Emangnya aku cowok apaan? Kula niku rabi dhisik niku gara-gara ketangkep matamu. Dancuk esok pas sing ngomong. Ketangkep iki lho. Ngawur anak buahmu iki. Mosok Miftah rabi ketangkep iki lho ngawur. Saya itu rabi dhisik gara-gara dulu Bu, saya itu dari muda sudah biasa memberikan nasihat pernikahan. Makanya kenapa sekarang banyak artis dan selebritis di Jakarta. Itu kalau menikah yang memberikan nasihat Gus Miftah. Kayak pejabat terakhir yang saya nasihati, anaknya Bang Wahyu Asrena nikah, yang nasihat saya. Dulu sejak zaman Anang Asanti nikah, yang nasihati saya. Atta Aurel, Gus Miftah. Deddy Corbuzier Sabrina, Gus Miftah. Via Valen, Gus Miftah. Yeni Inka, Gus Miftah. Denny Caknan, Gus Miftah. Saji Rakuat bayar Gus Miftah. Kan zaman rabi mbiyen cek kere cah iki ketok. Ayo Ji, kowe mbiyen pas rabi kere apa sugih Ji? Kere. Kere. Ketok. Lah gara-gara rabi Saji dadi sugih. Maka saya punya teori, orang rabi itu membukakan dua jalan. Satu jalan rezeki, nomor dua jalan barokah goblok. Tak tinggal ngopi ya salah. Ya Allah cici kopimu sangit. Di dunia ini dan yang bisa membuat saya cuman dua. Satu kopi, dua istri. Iya. Jarine Saji siji meneh. Satu kopi, dua istri, tiga purel. Iya. Cah cilik masuk iki lho. Gak bahaya tah. Lah, saya itu segera menikah gara-gara apa? Teman-teman saya bilang begini, Gus, ora pantes awakmu memberikan nasihat orang nikah. Lah emangnya kenapa? Kan kamu belum nikah. Belum nikah kok ngasih nasihat orang menikah, gak pantes. Saya jawab, ya ora apa-apa. Bukti ini Mbah Mudin kayak orang tahu mati yang budalke jenazah. Aku yang nonton. Apa Mbah Mudin kudu modern dhisik lah ya ora le aku. Aja saya nikah. Lah ternyata memang benar Pak. Saya nikah itu enggak punya apa-apa. Saya dulu nikah itu jual motor Suprafit laku 7 juta. Saya tuker motor yang bisa ngentut. Malah ngomong tatut.
Kanjeng Nabi akhirnya menikah 25 tahun dalam keadaan kaya raya. Dia menjadi delegasi dagangnya Siti Khadijah. Artinya calanang itu untuk nyambut gawe. Kemuliaan seorang laki-laki itu bekerja. Pokoknya wong lanang kok ora nyambut gawe, wis belas rano ajine. Gini apa mboten, Bu? Lah saiki wong lanang delok bojone tanggane ayu seneng. Ya bojone tanggamu ayu wong diragati kok. Lah bojomu ora mau ragati. Ingat, kenapa laki-laki itu harus bekerja? Karena kamu besok menikah itu mahal, apalagi nanggap dangdutan. Larang deh. Begitu menikah Kanjeng Nabi mas kawinnya berapa Bapak Ibu? Ini bombastis. 20 ekor unta. Kalau satu unta harganya 50 juta dan berarti mas kawinnya Kanjeng Nabi berapa? 1 miliar. Saat itu Pak nikah Kanjeng Nabi mas kawinnya 1 miliar. Ini kalau nggak kaya nggak mungkin. 20 ekor unta. Maka dulu begitu saya menikahi istri saya nyontoh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi 20 ekor unta, saya 20 ekor tengu. Oke, pulang golek angel Pak, rogo-rogo silit barang nggak golek itu. Nah, tapi ini saat ini saya lanjut ke soal pekerjaan. Mbak-mbak anu nggih, soal mas kawin itu coba dilihat dengan perspektif yang benar. Kan dulu di Bandung itu ada kasus toh, gagal menikah gara-gara minta mas kawin sertifikat rumah. Coba ibu-ibu dijawab nih. Bu, hadis yang mengatakan perempuan yang paling baik itu adalah yang paling murah mas kawinnya. Itu hadis untuk laki-laki apa untuk perempuan? Untuk perempuan. Supaya wong wedok ora njaluk, ora kakean tuntutan karo wong lanang. Wong wedok sing apik, sing murah mas kawine. Niku hadise wong wedok. Bukan hadise wong lanang. Lah hadise wong lanang, engko anakmu dinyek Dik rungokno. Wong wedok sing apik kuwi sing paling murah mas kawine. Mila kowe rasa njaluk mas kawin macem-macem. Lah ngopo Mas mergo aku kere. Tapi kalau hadis niki nyuwun sewu. Kanjeng Nabi menikah dengan Siti Khadijah mas kawinnya 20 ekor unta. Kuwi hadise wong lanang apa hadise wong wedok? Wong lanang, supaya wong lanang luwih tanggung jawab karo wong wedok. Itu bukan hadise wong wedok. Lah hadise wong wedok ndan nuntut. Kayak Mas, Kanjeng Nabi 20 ekor unta, mosok kowe ora modar kowe. Maka saya bilang, istri yang baik itu adalah istri yang siap diajak menderita oleh suaminya. Tapi ingat, suami yang baik tidak akan pernah mengajak istrinya menderita. Dan itu dibuktikan oleh saji yang luar biasa. Oleh gaya sombong. Gayanya aku. Sugih ngundang Gus Miftah murah dinyang cici. Iki bocah-bocah hadra wis sangoni rong. Durung. Ya Allah mesake lele. Tapi ya sorry, dengan berat saya katakan, maaf Mas ya, kita berada di atas panggung yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Cik sangoni cik mesake. Ngundang kon tak ambil sambatan cik. Nah. Artinya napa Ibu Bapak? Kanjeng Nabi mengajarkan pola, kowe iki nyambut gawe ya. Nyambut gawe ya. Man amila sholihan min dzakarin au unsa. Ayat ini sebenarnya mengatakan apa? Lanang wedok iki kerja entuk gitu loh. Saya itu melarang kaitannya dengan istri saya. Maka dulu istri saya bekerja nembung. Pas zaman kula kireba, kula tak nyambut gawe ngewangin jenengan. Ora. Pokoke kok ora kena nyambut gawe. Niki bojo kula niki kudune kula ngeterke bojo kula teng Malaysia. Kan bojo kula niku survival cancer. Selama 5 tahun, setiap setahun sekali harus berangkat ke Malaysia. Kula wingi ngomong, "Beb, sorry ya, Abang nggak bisa menemenin kamu ke Malaysia." Lah Abang mau kemana? Aku kadung diundang karo Saji.
Aku ora teko lak rupane saji kaya bol pitik aku ngono. Mesti nesu karo aku lho. Aku ninggalke bojoku demi awakmu Ji jajal. Kurang apa aku sama kamu Ji. Kaya ngono murah ditawar to Ji. Ji tambahi. Akhirnya istri saya berangkat, pun bah kalau tak bedel kali santri mawon abang ngaji gini Pak Saji mesake. Akhirnya bojoku lo mangkat. Loh karena saya suami yang bertanggung jawab. Kamu udah berangkat sana berobat ke Malaysia, niatnya jalan-jalan sama belanja saja. Istri pamit, tak kayak ATM, tapi ya itu tidak saya kasih nomor pinnya. Karena aku suami yang baik, aku nggak mau merepotkan istriku dengan pin ATM. Wong kan ngomong itu jelas sih. Perempuan tuh hatinya seperti rekening bank. Nggak mungkin berbunga kalau nggak ada saldonya. Iya. Betul? Delok sing lemu lho wis ning ngarep dhewe mekokoh tungkake slonjor ke. Orang rumangsane tungkake meletek-meletek. Kan aku zizi. Man amila solihan sing tumindak apik, sapa wae tumindak apik, amal soleh. Ming dakarin au ungsa, mbuh lanang mbuh wedok. Dadi nyuwun sewu. Pak polisi, ya polisi sing soleh. Properti kaya saji ya soleh, tumindake apik. Tukang syuting ya soleh. Sing disyuting ya sing apik-apik, sing lemu-lemu ra usah, ra usah. Gua ya tukang syuting. Wetengmu juga digedil tukang syuting nih. Kegedean ngono kuwi. Wong lanang lek wetenge gede biasanya manuke cilik le. Ora percaya? Ayo kita sepil. Iki ya, iki padha iki ya Allah. Nganti lendetan salon lho ya Allah. Paling manuke sak pentil cah iki. Sing penting amal soleh, sing dimaksud amal soleh niku itu tumindak sing apik. Dadi pejabat ya pejabat sing apik, dadi polisi ya polisi sing apik. Dadi tentara ya tentara sing apik, Banser ya sing apik, pemuda Pancasila ya sing apik. Pun sesuai dengan proporsinya masing-masing mawon. Karena enggak mungkin Pak kita itu sama, itu ora mungkin. Wong apike polisi karo apike tentara ki ya beda kok. Polisi slogane napa? Mlebu kantor polisi niku. Melayani, mengayomi, melindungi. Jadi tugasnya polisi kita telu. Melayani, memberikan pelayanan. Ana wong gawe SIM ya dilayani, ning ya rasa dingel-ngel. Lah wong tes gawe SIM kok dalane ngene-ngene iki lho. Ki aku takon dalan Malang sisih ngendi sing dalane ngene-ngene iki. Kuwi tak mau golek-golek to kuwi jenenge ngoten niku. Akhirnya ora lulus. Begitu ora lulus, ono oknum polisi yang bermain karo calo. Kue rasa tes iso lulus, waton bayar. Lan goblok ngono kuwi ayo. Makanya Pak Kapolri bener dan dipermudah tes SIM itu. Lah wong kula niku gumun kok. Dalan sak nggonku lak beloke mung ping pindho to, ngiwa karo nengan. Lah tes gawe SIM ku lak ning kantor polisi. Dalan iki ngomong iki lho, iki dalan napa iki? Polisi dhewe mawon lak dites urung mesti lulus. Nggih mboten? Aku ngomong karo cah lantas orang ngono kuwi carane. Makanya Pak Kapolri, Pak Sik ini keren. Direformasi total, nggak boleh membuat susah. Lah bener kita layani, mlebu kantor polisi takoni, ada yang bisa dibantu? Ngono. Mlebu kantor polisi malah takoni, ada yang bisa dibagi? Saji ngurus izin ning kabupaten ya digawe gampang. Supaya apa investor masuk ke Indonesia, Pak. Saya itu kan tiap tahun Pak Kapolsek itu dapat undangan dari Presiden untuk ceramah di hadapan Forum Investor Daily Summit 2022. Ini besok saya ceramah lagi. Forum Investor Daily Summit 2023. Saya bilang, investor itu mau masuk ke Indonesia, wegah. Kenapa? Karena izinnya terlalu belibet. Makanya Pak Jokowi bilang, kalau bisa
Administrasi ki ora usah digawe sing neko-neko, sing gampang wae ngono lho. Nggih napa mboten? Loh, siapapun itu, kita tuh kadang-kadang kan punya undang-undang, kalau bisa dibuat mudah kenapa dibuat susah? Lah wong Indonesia ki diwalik, lah iso digawe susah ngapa digawe gampang. Lurah teko apa ora iki? Oh iki lurah to iki. Mas, lurahe ketiban sampur iki. Jadi lurahe modar aku konangan. Ratakan. Di Jogja itu Pak Lurah, kadang-kadang yang ribet itu apa? Mertua saya itu tinggal di satu desa termasuk desa kaya di Indonesia. Mergo desa ini duwe UGM, duwe IAIN, duwe mall, duwe ambarukmon, duwe rumah sakit. Satu desa itu ada 40 perguruan tinggi. Jadi ini tanah paling mahal se-Sleman, bahkan se-Jogja. Desa niku tanah semeter iso 25 juta, 30 juta. Kadang-kadang lurah ini kurang ajar, buka persil, buka buku, apa jadi gini karo? Buku letter C, mau buka suruh bayar. Ngolak begitu dikai keterangan, artidol, ya kedodol mau ora apa aku oleh bagian. Niku proyeknya lurah. Milo lurah rungokno kuping Pak Lurah. Hati-hati, hati-hati. Ning kene gampang apa ora buka-buka ngono. Jujur, aja tak ajar we. Kowe ora jujur, aku langsung mudhun panggung aku. Ayo. Sik derek, Pak. Oh, sederek. Kuwi jenenge kolusi nepotisme. Makanya di Indonesia ada istilah KUHP, karena uang habis perkara. Gini apa mboten Bu? Mila kula podcast karo Atta Halilintar. Atta tak tanya, kamu pilih mana? Tak kasih doa. Anti miskin apa anti bacok? Anti miskin mawon, Gus. Lah napa? Kalau saya anti miskin kan kaya. Ya benar. Kamu harus milih anti miskin daripada anti bacok. Kalau kamu anti miskin kamu kaya, kamu minimal kebal hukum. Aku yang ngono tok. Wong nyatane saya kira maling pitik, mlebu ning polsek, raine benjut. Ora rupa. Nggih napa mboten? Nganti polisi niki mesake karo maling ngerake tok. Korupsi BTS 8 triliun malah dibonusi rompi. bajingan aku ngono. Mbok kudune diwantemi dhisik nganti remuk ngono lho. Lah ya pemuda Pancasila karo Pancasila ngantemi siap le ya. Koruptor e ngopo gitu lho. Wong maling pitike remuk kok. Maling rompi malah dada-dadan ning TV. Niki. Ya Allah, ya Allah. Nah, niki nyuwun sewu, amila solihan. Dalam skala yang lebih kecil ibu-ibu nggih padha. Supaya falanuhyiyannahu hayatang thayyibah, supaya uripe niku kepenak apik, dikae Gusti Allah derajat sing mulya. Ya jenengan kudu amal soleh. Umpama ditakdir jadi ibu rumah tangga, ya dadi ibu rumah tangga sing apik. Ukurane wong wedok apik niku gampang kok, aja mrengutan karo wong lanang. Haji. Enggak apa-apa. Aja mrengutan, setuju ora? Nggih. Iya. Kenapa Saji ngomong nggih? Soale korban perengutan. Aku paling goweding lek wong wedok merengut karo wong lanang. Mila kula ngomong kali bojo kula, kowe iki ra dosa lak tangi turu ora gaweke aku kopi. Kowe iki ra dosa tangi turu ora gaweke aku sarapan. Tapi kowe dosa lak tangi turu kowe merengut cangkemmu aku. Lho nggih napa mboten? Lah wong ciri-ciri wong wedok sing apik niku miturut kitab Akhlaqun Nisa, innadzarta ilayya sarotka. Wong wedok sing apik kuwi disawang wong lanang nyenengke. Ning kelakuane wong wedok saniki lak disawang bojone dhewe ora nyenengke, disawang bojone tanggane malah nyenengke. Betul? Wonge ya teko. Ya melu guyu. Jilbabe ya kuning. Sing jilbabe coklat insyaallah luweh parah ngono. Sing cedhak kamera kuwi ya wis tuwa jilbabe pink. Lho, sak tegar-tegare wong lanang niku nyuwun sewu, lak ndelok bojone polah titik niku mesti wong lanang pikiran. Lho,
Perempuan itu support sistem bagi suaminya. Makanya kenapa laki-laki dikatakan imam, perempuan makmum. Makmum itu kan bisa menjadi penyemangat bagi imam. Wong nyatane imam sholat niku lak jamaah oke ya imame semangat. Wong lanang kuwi imam, wong wedok kuwi makmum. Makmum sing apik sing manut karo imam. Imam yang baik diikuti oleh banyak makmum. Setuju, Bu? Loh. Kan undang-undangnya jelas. Ayo. Iki makmum, iki imam. Ada. Makmum sing apik sing manut karo imam. Imam sing apik yang diikuti oleh banyak makmum. Maka bagi imam semakin banyak makmum semakin baik. Setuju, Bu? Tak goleki, Ji, tak goleki. Ayo lah wong salat ning masjid iko. Makmume kebak. Karo makmume mung siji. Apik sing kebak napa siji? Makmum siji karo makmum papat. Saya makmum siji napa papat? Papat. Berarti bagi saji 4 makmum itu jauh lebih bagus daripada 1 makmum. Setuju? Jagalah istri, jangan kau sakiti. Jagalah suami, jangan sampai berpoligami. Setuju, Bu? Dan mereka setuju. Tolong dicatat, akan saya lanjutkan karena mereka setuju. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Jagalah suami, jangan sampai berpoligami. Bila suami menikah lagi, hati istri sedih sekali. Dunia terasa hampa, suami dibagi 2. Namun bila istri rela, semuanya akan berpahala. Allah pasti membalasnya, surga sebagai jaminannya. Setuju, Bu? Mau ngomong setuju. Pokoknya bojoku, alhamdulillah bah saya mau dimadu, alhamdulillah. Syaratnya apa? Asal kenapa mau diracun matamu gue ya gue ngomong. Wong wedok iki medeni kok, Pak. Ngumun aku. Wong wedok iki diapa-apake gelem. Sing ra gelem mung siji, diwayuh. Lho tenan. Wong wedok iki lucu, Pak. Perempuan itu rela berbagi, perempuan itu tidak pernah rela berbagi suami dengan wanita lain. Padahal itu dihalalkan. Tetapi perempuan rela berbagi aurat dengan pria lain. Padahal itu diharamkan. Ya, rungokno wong wedok. Ya, tak wangi kowe, Ji. Mergo kowe sing ngamplopi aku, Ji. Lu rasa guyang-guyu ra urun kok guyang-guyu. Lagi ta? Dajal ning dalan kok wedok ngeler pupu, ngeler susu. Kuwi lak padha karo rela berbagi aurat dengan pria lain. Itulah alasan kemana-mana saya harus menggunakan kacamata hitam. Siapa bilang untuk menjaga pandangan? Bukan, supaya kalau ngelirik tidak kelihatan. Didelok dosa, ora didelok barang bagus. Lah, kula sesuk sore niki pengajian teng klub malam Heaven Surabaya. Niku kula aja munggah panggung dan mbak-mbak Powerel, wah rebutan foto sama saya. Makanya kenapa kacamata saya besok jauh lebih hitam daripada ini. Lagu mumet ayo ngene susu, ngene pupu. Balik susu meneh. Kan aku jadi bingung. Pada dawe Kanjeng Nabi apa? Ya Ali, la tajbi'in nadrah, fa inna lakal ula wa laisa lakal akhirah. Wahai Ali, jangan kamu ikuti pandangan pertamamu dengan pandangan keduamu, yang pertama milikmu, yang kedua bukan milikmu. Dadi lak ndelok sing seksi niku ping pisan tok, set langsung dilempar set. Lah aku nek ning kafe set ono, ngene ono meneh. Sampai bocah Purel Kalimantan dan dodone ditato Gus Miftah. Video call karo aku juragane. Gus, ini fansnya jenengan, tenan Pak. Gus Miftah.
Saya tanya, Dek, ngapain kamu tato di situ? Saya ngefans sama Gus Miftah. Ngapain juga harus pakai tato? Kan dulu Gus Miftah bilang, seseorang itu akan dikumpulkan di hari kiamat bersama orang-orang yang dicintainya. Wah. Mungkin kita tidak bisa bersama di dunia Gus, tapi karena saya ngefans dengan Gus Miftah, kita bisa bersama di akhirat. Wah. Aku ngomong, Dok, tatomu ki apik, ning salah siji. Napa salah kurang mudun didik akhirnya. Alah matamu jiji. Oh ya gelem rupamu. Wong wedok niku amal soleh, ya dadi support system bagi suami. Makanya saya meyakini kok Saji ki sugih, kuwi mergo dongane bojo, betul? Di balik kesuksesan seorang suami ada doa dari seorang istri. Itu artinya apa? Semakin banyak istri, semakin banyak yang mendoakan. Masuk. Enggak bahaya tah? Enggak. Pelan-pelan Pak sopir. Tapi kalau saya beda. Di balik kesuksesan seorang laki-laki akan ada banyak mantan yang menyesali. Wah. Aku saling benar di pacar, Pak. Soalnya aku paling kiri. Tapi wong wedok mbiyen sing ra seneng karo aku saiki, "Mbak, aku karo Gus Miftah telat matamu." Aku yang ngono ta. Nah, kowe mbiyen nolak-nolak aku. Sekarang sorry ya. Ngono Ji, bila ada orang menertawakanmu dengan kegagalanmu, maka Saji harus bisa menertawakan mereka dengan kesuksesanmu. Oh, ngono Ji. Kowe mbiyen dinyek Ji, saiki wis iso ngumpulke wong sakmene mbane Ji. Gagah kowe Ji. Tapi rasa sombong, mereka datang bukan karena kamu tapi karena aku. Modare. Ngono dinyang Ji. Balik meneh. Ayo selawatan dhisik ya. Ayo selawatan le. Kerja. Ora momongan mangan ya cangkeme. Ya Allah. Iki ndelok piringe iki ndelok iki gorene. Iki gorene. Iki lho gorene ndelok. Delok gorene ndelok. Dan cangkeme nganti entek kabeh iki lho ya Allah. Bocah hadroh itu lho. Orang mangan to le. Ya Allah, ya Saji kira pengertian. Yang tersisa hanya potongan cabai. Ya lagi grup apa jenenge iki? Grupmu jenenge apa? Al Mustakun para perindu ngono karepe. Wah, para perindu janda. Wah. Ya, kowe iki rabi karo rondo malah kuwi sunah terbaik itu adalah menikahi janda. Oh tenan. Kuwi pahalane gede banget. Tapi ingat Saji, jangan atas nama menolong janda mengakibatkan janda baru. Kowe nolong rondo, bojomu dadi rondo anyar. Ojo. Tapi kalau dia dari penampilannya Saji ini insya Allah setia. Ya. Setiap tikungan ada matamu kuwi. Saji ki setia, jelas mergo rupane pas-pasan. Jajal ganteng kaya aku, ngrentengi. Saji dilawan. Ketoke cilik ya ngacengan iki. Ih, geting aku Saji iki. Ayo selawat napa njaluke? Sakarsaku yo kowe rasa cerewet kowe ora urun kok. Ganjel to? Ya nafsu ti. Ya ora apa-apa wong kreatif kok. Seluku-seluku batok. Lagu anyar apa? Bapak NU Ibu Mus Limet. Aku sing kesel bengok tenan kono limet. Iki limat apa limbat? Sing banter, sing bengoke banter tak dongake muga-muga rezekine kaya Saji. Kurang apik apa aku. Saji kayaknya wanteng. Muga-muga ora digarapi meneh ya Allah. Yang gini ganjil cangkem Ji. Lumayan sih. Pak Lurah siji kae. Ya ora rasa kayak lurah aku kayak lurah kok. Kayak polisi ini barang kayak. Kamu lah ketemu rondo, kamu bilang, kamu tahu nggak Mbak Janda bedanya kamu sama jeruk? Ngono Ji. Jeruk mengandung vitamin C. Janda mengandung anaknya Pak Lurah.
Bapak NU Ibu Mus, Kakang Ansor Adevata ngusik rampung kok. Gue rasa kesusu, amplopmu ora jelas. Mulai sholawat baru sok tahu. Kowe ngerti ra fungsi tongkatku ki apa? Nggih nyampluk cangkeme hadroh sing salah. Seneng aku ana Banser Pemuda Pancasila kabeh ngaji sing akur ya Le ya. Untuk Indonesia yang lebih baik. Amin. Bapak NU Ibu Mus, Kakang Ansor Adevata ya tahlilane saben malam. Mulai tahlilan padha nggawa rahmat yo. Piye je wong kene? Engko kowe engko mulai pengajian nganggo berkat kowe muni-muni karo saji. Pilih rahmat apa berkat? Ya rahmat ya berkat. Ora ana berkat lah matamu nyawang aku. Wong yo ora melu urune protes. Masake saji lho. Jadi sedih, aja nangis, Ji. Aja dianggap omongane wong kae. Kayak biasa cangkeme wong kagol, Ji. Santai. Pengajian ana berkate ngene saji kok muni-muni. Santai wae, Ji. Sing nglakoni adem ayem, sing nyawang kakean cangkem. Jilbabe kuning. Tahlilane saben malam. Mulai tahlilan padha nggawa Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah Yasin Habibillah. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, ada Aisyah. Semua akur jaga ukhuwah Indonesia makmur rakyatnya berkah. Amin. Semua akur jaga ukhuwah Indonesia makmur rakyatnya berkah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Yen wis mati bondo ra melu. Alek biang atau ceteplak tenanan to Le. Kowe tak tapuk duit cangkemmu lho kowe. Buron. Yen wis mati bondo ra melu. Bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing nemu sapa? Pak Lurah. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Pak Saji ngundang Gus Miftah
Si Pak Saji lumayan gagah, lumayan gagah. Ana gajah mangan sampah, najan gagah ngamplopi murah. Tirta Maya ngundang Gus Miftah. Lurai mulai gila ya. Pak Lurai lumayan gagah, lumayan gagah. Ana gajah mangan gorengan, najan gagah ora urunan. Si Saji jawab, oh tenan. Sing lemu jenenge sapa iki? MC nih, oh Bu Sairi. MC. Tirta Maya pengajian Gus Miftah. MC Khusairi lumayan gagah, lumayan gagah. Ana gajah adus ning beli, najan gagah manuke. Tawatange gede dan manuke cilik mesti. Aku yakin cilik kok. Orang percaya ayo buka bareng-bareng. Karena bukteknya gampang. Sarungnya gajah duduk. Tapi sarung yang paling jujur, dibuka sarungnya muncul belalainya. Iya. Paling kayak pentil. Yes. Ya Allah. Buah belimbing, buah pisang. Ibu-ibu raine glowing, kakinya belang-belang. Kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing tungkae. Buta ijo mangane bantal. Rokok kretek sandinge kopi, sandinge kopi. Dadi jomblo rasa jual mahal, selak tuwek ora payu. Wih, jomblo-jomblo ndang rabi. Orang gak ada ya golek goblok. Mosok manuk mung kaya keran. Lagi nguyuh tok. Lah. Saji pengen nambah. Aja di kowe ingat, kowe iki sugih mergo bojomu. Aja aniaya karo bojomu. Seberapapun penghasilanmu enggak bisa membayar perasaan istrimu. Betul? Maka saya sarankan keuangan rumah tangga yang pegang istri saja. Karena kalau dipegang suami bisa untuk membahagiakan istri lainnya. Aku Masya Allah, kalau saya sangat setia. Karena saya punya prinsip, pasangan terbaik bukan yang datang dengan segala kelebihannya, tetapi yang tidak meninggalkan kita dengan segala kekurangannya. Wow. Kenapa saya harus ngomong seperti itu? Karena direkam kamera. Konangan bojoku modariri. Insyaallah bojo kula niku wonge sabar banget. Mergo bojo kula niku ya piye? Ana apa-apa tak cukupi kok. Bojo kula ora tau ning mall, ora tau. Ning bendina paketan teko terus. Bojomu ya. Ala rumahmu. Nah, man amila sholihan min dzakarin aw unsa. Niku. Lah, yang perlu diingat nyuwun sewu Bapak Ibu, kula aturi, rezeki niku dalane kathah. Nomor 1, ana rezeki yang telah dijamin oleh Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Semua binatang melata sekalipun di muka bumi rezeki ini dijamin karo Gusti Allah. Mila bocah nom-nom li rasa khawatir.
kewane dijamin kok. Entong kuwi lho ning jero godhong gedang. Ora tau macul ya lemu. Ora ana entong kuru. Apa meneh entong stroke ora ana niku lho. Mila lah awakmu ora percaya karo rezekimu berarti kalah karo entong. Lah aku disowani karo polisi Yogya, pangkate cilik. Gus, kula niku polisi cilik, gajine mung titik. Dadi urip kula nggih ngoten iki mawon. Tak delok matamu polisi deloken, banser lho deloken. Kowe iki pira-pira duwe gaji, lah banser ora duwe gaji. Lah kowe sambat piye karo banser? Aja sambat, Dan. Lah wong ya banser ora duwe gaji ra tau sambat tok. Ngono pengajian ayam deloken ya Allah. Ya ngono kuwi rabi ya payu. Padahal modelnya ya mung manuk, Pak, ngono lho. Bojone ya meteng. Ya ra banser. Mergo uripe berkah. Kuwi ra duwe gaji. Mosok polisi wis duwe gaji aja bingang piye. Malah golek-golek duit ning dalan barang. Neng polisi era Pak Sik itu luar biasa, reformasi polisi luar biasa. Polisi ku sapi, sing ngelek ki mung siji. Polisi Cilukba. Lampu merah, belok ngiri. Moro-moro ana anggota. Iya. Karepmu ki apa to, Cuk? Mbok lak nilang ki ya sing jujur nih lho. Lho, saiki lak nilang niku ana undang-undange ya Nan ya. Kudu ana pemberitahuan sekian meter akan ada operasi lalu lintas. Ora kena ndelik-ndelik. Kowe iki karo polisi lalu lintas apa mak lampir kok, mak bedunduk teko iki lho. Aku soalnya tahu Dan, ke kiri jalan terus. Kan belok kiri lampu merah itu ada beberapa opsi. Turn left go ahead. Belok kiri jalan terus. Kuwi berarti bablas entuk. Atau ikuti tanda lalu lintas. Umpama kuwi berarti kuwi mandek, lah ijo baru mlaku. Aku tahu belok kiri jalan terus. Iya. Ditilang kula tak buka helmku. Oh, Gus Miftah to. Matamu kuwi aku yang ngono kok. Kan aku kaget. Lah polisi iki sing dicintai oleh masyarakat biasanya iki lho Babin Kamtibmas iki lho. Mbanti ngomong setor rai tok karo masyarakat. Monggo. Niku modale mung rai tok kayak monggo. Arep nilang yo ora duwe kuwasa bukan lantas kok. Lah duwe kuwasa ya padha asline. Merakyat, pokoknya polisi yang paling merakyat ini Babin Kamtibmas. Lah ning tentara kuwi ana Babinsa yang mengusulkan Babinsa supaya dikasih motor sama Pak Prabowo dari Menteri Pertahanan itu saya Dan. Kowe matur nuwun karo aku. Ngono. Saiki Babinsa sak Indonesia karo Pak Prabowo ditukokke motor anyar. Apa ora? Kuwi usulku. Kowe ora macam-macam karo aku. Aku kiyaine Pak Prabowo, ngopo kowe? Dadi nyuwun sewu. Babin Kamtibmas ku apik. Moro ning kantor kelurahan Satorai. Ini wis penak. Engko moro ngene wong ketok mantu, kula doyan pedes mangan ngono kuwi wis. Enak Babin Kamtibmas iki. Mila aku mbedokke polisi intel karo Babin Kamtibmas kuwi ora perlu ndelok seragame. Dibedake cukup ndelok watuke. Aku ngerti. Lho tenan lah intel ki watuke ndan kuwi diempet-empet. Kuwi intel. Lah Babin Kamtibmas. Lah kuwi Babin Kamtibmas. Diketok-ketok. Wes, rezeki dijamin, cecak ya dijamin, nyamuk ya dijamin. Makanya Al-Quran itu sampai memberikan contoh apa? Innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fawqaha fa ammal ladina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illal fasiqin. Loh, nyamuk rezeki ini dijamin. Allah tidak malu membuat perumpamaan seperti nyamuk. Loh, ternyata nyamuk jadi rezeki ini cecak. Cecaknya kudune protes le. Cicak-cicak di dinding, orang iso mabur mau merayap. Rezeki ini cecak, iso mabur wujudnya nyamuk. Tapi Allah ki adil. Bagaimana mekanismenya? Cecak yang mendatangi nyamuk atau nyamuk yang mendatangi cecak? Ternyata nyamuk yang mendatangi cecak. Bagaimana cara cecak mendapatkan rezekinya? Nyamuk Sherlock.
Begitu Sherlock dimplok karo cecak blep. Niku napa dijamin. Mosok awake dhewe dipangkat dan jabatan kok ora percaya. Mosok Pak Lurah ora percaya. Mila lurah sing apik iki ciri-cirine gampang, bagilah BLT sesuai dengan peruntukannya. Karena yang paling rawan lurah itu dicurigai karena dua hal. Satu BLT, dua dana desa. Nggih napa mboten? Lurah mikir BLT nganti kuru. Soale wong Tirtamaya ki ya lucu, BLT nggih wong kere sing duwe mobil ya ngakune kere. Betul Pak Lurah? Akhirnya lurahe mumet ndase. Di demo karo tangga-tanggane, mergo ora kebagian karo BLT. Akhirnya curiga karo lurahe, aku ora keduman BLT mergo didum ning dulure lurahe dhewe. Enten sing curiga ngoten niku? Enten. Itu benar. Benar-benar fitnah. Tak wangi Pak Lurah. Sawer. Nomor loro, rezeki karena bersyukur. Niki, wa ita'adana rabbukum la ing sakatum la azidannakum wa la ing kafartum min adzabil sadid. Bersyukurlah, maka kamu bahagia. Jangan nunggu bahagia baru bersyukur. Pokoke lak syukur ki seneng. Wis santai mawon iki lho, uripe wong penuh syukuri, pengajian apa adanya kademen lungguh sak onone, ora kebagian berkat. Wis syukur, nyenengke. Kowe lungguh malah kaya banser gak kebagian tiker. Insya Allah kamu yang gak kebagian tiker uripmu berkah. Kowe mulai pengajian insya Allah little body, silite gatel gelebon body. Pokoknya lak syukur kuwi ditambah. Maka Saji bersyukur punya istri, maka istrinya Saji ditambah. Ditambah berkah. Ngono rasa GR gue. Bojo siji mumet cici. Kula niku ngrasake hikmah duwe bojo siji. Napa, Pak? Kula wingi lak mangkat kaji. Bapak ibu kula budalake kaji. Lah kula kelingan mertua kula ora mangkat kaji. Akhirnya mertua kula tak daftarke. Untung bojoku mung siji. Lak bojoku papat. Ayo kowe. Mbudalke wong 8 aku merongos cangkemku aku ngono. Ngono ki dinyek karo kanca-kanca kula ustaz niku Pak Polisi. Kan rata-rata bojone kathah. Sing bojone siji mung kula tok. Alah, Gus Miftah kelasé mung kaya tikus. Apa kowe mlebu metu lenge mung siji. Heeh, aku ngono. Daripada lenge akeh malah mumet ndase aku ngono. Makanya saya enggak akan nambah kecuali kepepet. Oh, lak sing kula gelem rabi, jangankan wong pakis. Artis yang ngantri. Le jamaah kula kayu-ayu Pak. Aura Kasih, Wika Salim, Nikita Mirzani, Selin Evangelista. Jamaahku kabeh. Sing paling anyar idolane Saji, Lucinta Luna. Wayu kaji. Niku mau dirangkul ya busine metu. Sing nomor 3, siji wae rezeki dijamin kalih Gusti Allah. Nomor 2 rezeki karena bersyukur. Nomor 3 rezeki karena berusaha. Niki dalil sing awake dhewe kon nyambut gawe. Wa anna sa'yahu saufa yura. Kudu nyambut gawe. Saiki-saiki mulai isane macul ya macul. Isane ngarit ya ngarit. Sakono ngisore ngingu sapi ya ngingu sapi. Meres susu sapi yo meres susu sapi. Le jamaahku mboyo lali Pak, tukang peres susu sapi uripe berkah. Soalnya napa? Bersyukur betul dengan pekerjaannya Pak. Niki tukang peras susu sapi tapi kula dadekke guru. Niku nyuwun sewu Pak, wong hebat tenan. Mlebu kandang sapi wudu. Sapi tok kesengko kandang dicekel susune, disolawati karo diperesi. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Niku mung tukang peras susu sapi teng Boyolali, anake 4 dadi wong kabeh. Masya Allah. Lah kurang ajar, mosok dadi kethek iki lho. Maksudnya dadi bocah apik kabeh.
Mergo nyambut gawe saisone, nyambut gawe ini diniati ibadah, mila uripe berkah. Ayo, delokan iki lho. Tukang prasu sapi mau nyekel susune sapi mawon disolawati. Lah saji nyekel susune disolawati sih. Kowe mlebu kamar karo selawatan, bojomu siap-siap nganggo baju seksi kae, kowe bengok karo ya Rasulullah. Bojomu jawab ya Habiballah. Kowe langsung mlebu meneh ya Rasulullah, senggol pipine. Ngono ya. Bojo kula niku lho, Pak. Bojo kula survival cancer. Niku nyuwun sewu ora mandeg selawat sedina 20.000. Tak keloni bojoku selawatan. Ayo Bun, kelon. Sallallahu alaihi Muhammad. Rampung kelon enak Bun. Nih guys, karo selawatan. Si Saji malah nyanyi lagune Gus Miftah mlebu kamar. Tul jaina ora nudul ora pena. Nudul kresep enak sing didudul dengak-dengak. Cindirai muji. Seneng aku ketemu Saji ya Allah. Moga-moga Saji propertinya tambah laris. Ben bulan pengajian karo Gus Miftah. Nggih, wani ra. Alah Gus pisan mon rai kula mon remuk Gus. Lurah ya ngono. Lurah pengajian numpang. Ya ngundang dhewe kok. Jabatan 9 tahun ngomong numpang. Justru anyar ben selamat tak seramai. Berarti lurah apik dibeloni karo rakyate ya. Wah, ternyata begitu tak delok sing beloni rondo. Wah. Rezeki karena berusaha. Wis sak iso-isone macul-macul. Wis pokok aja nganggur lah, sing penting wong lanang aja nganggur. Ingat, Allah tidak memerintahkanmu untuk sukses, tapi Allah memerintahkanmu untuk berproses. Sing kula matur niku lho, wong sugih iki pawaan. Ana kalane kerjane tenanan tetep kere, sing kerjane biasa-biasa mawon tapi sugih. Kuwi rasa direni. Tenan. Padane ngeten, Pun. Saged apa mboten to, Gus? Allah niku ndadekke menungso sugih tanpa kerja. Kira-kira iso napa mboten? Ya iso nganggo banget. Wong innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Tapi kenapa kok Allah niku ndadekke awake dhewe sugih kudu kerja? Alasane mung siji, supaya kita memahami proses. Makanya dengan delok sugih Saji hari ini, aja mok delok sugih tapi deloken prosese. Karena orang sukses itu memahami proses, orang gagal banyak protes. Itulah alasan kenapa keringat itu asin, karena dalam perjuangan gak ada yang manis. Lah orang percaya keringat kuwi asin dilaten. Aku tahu. Kewajiban niku nyambut gawe, Pak. Lah sugih apa ora urusane Allah. Allah sakit mawon dadekke sugih tanpa kerja. Tapi kita tidak akan menjadi orang yang bersyukur dengan proses. Soalnya piye-piye ngopo-ngopo baru entuk, ku luwih nikmat daripada orang ngopo-ngopo moro-moro entuk. Contoh, kelon dhisik baru bojone meteng. Kuwi luwih apik daripada ra tau kelon moro-moro meteng. Kan aku curiga. Baru ketemu Pak Lurah kok meteng. Lah ngono dadi anakku ayo. Gak bahaya dah. Gak, gue cah kendel loh. Los pokoknya. Sing nomor 4, rezeki karena anak, karena cucu dan keluarga. Maka kenapa dulu orang Jawa mengatakan banyak anak banyak rezeki. Ternyata aku ayate ono nang jero Al-Qur'an. Wala taqtulu auladakum khasyata imlak. Janganlah kamu membunuh anak-anakmu karena takut miskin. Neng bedane wong biyen karo wong sakniki siji. Lah wong biyen niku duwe peribahasa. Kumpul ra kumpul. Piye ke? Mangan ra mangan sing penting kumpul. Lah wong saiki sak wali kumpul ra kumpul. Lah wong biyen kumpul ra ora.
Lawang biyen mangan ramangan sing penting kumpul, lawang sakniki kumpul ra kumpul sing penting mangan. Mila wong biyen niku kere tapi kekerabatane apik. Soale mangan ramangan sing penting kumpul dadi siji. Lawang sakniki kumpul ra kumpul sing penting iso mangan. Mila iso mangan sak nggon-nggon tapi kekerabatane kurang. Nggih napa mboten? Lawang biyen niku mung slametan, Pak. Ingkung siji dibagi wong sak kampung, wis wenenge ra umum. Kula niku produk selamatane bapak kula. Bapak kula niku lak mudin kiai desa niku. Niku nyuwun sewu. Ayam siji jamaah wong 100. Lak sing tua-tua kaya Pak Lurah mesti tasik kemutan zaman niku nggih. Ayame mung sak suwir-suwir. Endoke siji dadi 8, ketoke pitike mangan silet. Ndoke lembut kae. Apa kok seri ya? Sego sak tekruk kayak godhong jati, diwenehi kulupan, diwenehi serondeng. Ayame sak suwir, ndoke sak ler. Mulai dipangan anak papat. Kuwi nikmate ora umum. Soale wong biyen iku nyuwun sewu, mangan ramangan sing penting kumpul. Lah wong sakniki kumpul ra kumpul sing penting mangan. Berarti napa? Lah wong biyen niku ngumpulke kumpul, senajan ora ana panganan, wong sakniki luwih menting ke mangan sehingga ora iso kumpul. Mila kekerabatane wong biyen karo wong sakniki niku luwih kekerabatan orang dulu dibandingkan orang sekarang. Nah, sakniki bocah bu mangan jenengan nyumbang, mulai diteri ayam, ora dipangan kali bocah sakniki. Nah, nggih napa mboten? Wis tahu ngono kuwi. Soale napa ora ana berkahe? Soale napa ora ana berkahe? Jenengan nyumbang dhewe ya ora ikhlas. Lho faktane kok jajal jenengan nyumbang bareng gak diteri, kira-kira merongos apa ora? Halah lah ngrasani 7 dina 7 bengi. Ayo saiki saji manten mantu mamane. Siti karo soto nyumbang padha-padha 50.000. Siti diteri, soto ora diteri. Kira-kira soto merongos apa ora? Halah lah muni-muni 7 dina. Padahal bedane soto karo Siti ki mung titik. Soto mine putih, Siti mine oh bojomu Siti jenenge. Mine ireng. Ternyata Siti bojone Khusairi. Apa meneh nganti ora diteri? Kok diteri jumlah ndoke beda lho masalah. Soto ndoke loro, Siti ndoke siji masalah. Mila bocah-bocah cilik sakniki Pak mangan bangsa-bangsa niki wis ra nikmat blas. Lha mbiyen cilikan kula tenan, Bu. Mangan ndok sak lere senenge ra umum. Soale ana berkah. Wong saiki wis ra duwe berkah, soale jenengan lak nyumbang ora ikhlas. Buktine apa? Nyumbang wong mantu karo nyumbang wong mati, mesti akeh nyumbang wong mantu. Padahal sing susah sing mati. Napa nyumbange karo sing mantu? Mergo ngarep-ngarep disumbang genti. Lak nyumbang wong mati ora ngarep-ngarep mati. Jenenge sapa? Saji. Sing nomor 5. Niki. Rezeki karena bersedekah. Iki sing paling gampang dilakoni. Sing paling gampang nih. Allah dawuh wonten surat Al-Baqarah ayat 245. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah. Wallahu yaqbitu wa yabsut wa ilaihi turja'un. Barang siapa meminjami Allah dengan pinjaman yang baik, tegasnya apa sedekah, maka Allah akan melipat gandakan kepadanya dengan banyak. Allah menahan dan melapangkan rezeki, kepadanya lah kamu dikembalikan. Lalak jenengan rumangsa pengen rezekine tambah lancar, mang tambahi sedekahe. Mila mungguhe saji ngamplopi kiai semakin akeh kuwi semakin akeh baline. Semakin mau tawar, semakin rapayu propertine. Mila rasa mau tambahi, mau transfer wae. Lah saya kira lucu, saya nunggu sedekah kalau sudah kaya. Yo lak kowe ditakdir kaya, lak kiri berarti ra tahu sedekah. Bersedekahlah sampai kaya, jangan nunggu kaya baru sedekah. Berangkatlah ke masjid sampai tua, jangan nunggu tua baru ke masjid.
Berdakwalah sampai alim, jangan nunggu alim baru berdakwah. Prinsipnya ngoten niku. Sedekah sugih. Oh no, iki lak ngene iki lak ketok projone si Saji. Kok iso woro-woro sak nggon aku Saji iso ngundang Gus Miftah. Padahal sing biasa ngundang Gus Miftah ki mung Pak Jokowi, Pak Prabowo, saiki tambah siji Saji. Berarti Saji kelasnya kaya Prabowo. Neng ya kuwi lak Prabowo dolare gede-gede ngene ciut-ciut kayak ngene. Tapi wis naik level Ci. Yes, moga-moga Saji bojone mulih meteng meneh ya Allah. Kembar anak 15 ya Allah. Mas Saji yang tindak lara percaya. Kalau besok lah ulang tahun pondok ke-11. Tanggal 31 mulai rangkaian 31 Agustus. Kula gawe campur sari cak percil kalau Abah Kirun. Tanggal 1 September reokan, bengine lomba hadroh. Tanggal 2 pengajian, sing rawuh Mas Gibran Wali Kota Solo, Erick Thohir, Marcel Widianto, Cah Kristen lho melaku ngaji, stand up komedi. Dino minggune jalan sehat, door prize motor, wedhus sak piturute. Tanggal 8 konser kebangsaan, ana Denny Caknan, Woro Widowati, After Sen, Bian Gindas, Pak Prabowo macam-macam. Kuwi aku ora gawe proposal, Pak. Kula gawe tiket umroh gratis 11. Kula pengen entuk umroh gratis melo ngaji. Nah, lak kowe entuk ora mau balik iki, kowe ora duwe isin, Cik. Wong sugih mulai gratisan gitu loh. Bojo kula takon, "Bah, entek pinten?" Oke. Duwite saking pundi? Allah sugih. Mila ning pondok kula ndek prinsip, oleh nampa tapi ora kena njaluk. Pondok kula kabeh tak gratiske, siswa-siswi santri kabeh gratis. Santri niku lak mangan subhanallah, Gunung Semeru pindah ning piring. Metutuk. Ning nyata ning ora ndadekke kula kere, malah saya suwe kula tambah sugih, saya suwe kula tambah ganteng. Kalau dibandingke karo Saji kadowen. Ya ganteng aku, Ji. Ya timo wae rasa ngeyel. Rezeki karena bersedekah, niku jelas, nyoto, clear niku. Nomor 6, rezeki karena menikah. Loh, kuwi jomblo-jomblo rahimakumullah. Segeralah kamu menikah. Keren le, kowe nikah rezekimu lancar. Belum punya jodoh Gus, tak wenehi donga sing paling mandi. Ya Allah, jika dia jodoh orang, aku juga orang ya Allah. Amin. Ngono. Kowe malah nangis. Apaan? Bila kamu yakin jodohmu diatur oleh Tuhanmu, jangan pernah tumpahkan air matamu di hadapan wanitamu. Cah lanang kok nangis ning ngarepe wong wedok. Aku enggak bisa hidup tanpamu. Halah kopo sing kondo. Ora mangan ya modar kok ngopo. Sing lanang iki gagah titik lho. Wong lanang kok nangis mergo wong wedok. Kok kaya Saji. Cinta ditolak. Gang sono masih buka. Pasuruan. Nah soalnya kan kalau biasa sini kan Pak. Kalau ingin Ramadan bagi mukena 580 untuk para begenggek rahimakumullah. Digunakan untuk traweh di bulan Ramadan. Top. Rampung traweh kerja meneh. Payu laris. Tak takone kok sakit Nduk, nggih Mbah berkah Ramadan. Diskon matamu diskon iki lho. Sontok Saji po diskon. Rezeki karena menikah. Niku mangwaca surat An-Nur ayat 32. Dan kawinkanlah orang-orang yang sendirian di antara kamu. Loh, wila sing jomblo. Dan kawinkanlah orang-orang yang sendirian di antara kamu. Nabi Adam ki ning surga, apa-apa ana nikmat kuwi dhewe wis sepi. Kok kowe ning Malang ngomong jomblo bahagia, jelas kowe ora normal. Maka saya doakan sejomblo-jomblonya kalian segera berakhir. Amin. Di mana berakhirnya? Kalau tidak di pelaminan minimal di pemakaman. Sing nomor 7 lah rezekine pengen tambah. Ternyata Allah membuat mekanisme. Ada rezeki berkat banyak istighfar. Mila jenengan rumangsa rezekine seret, mangkatah maca istighfar. Astaghfirullahaladzim ya Allah.
kok bojoku angel men rezekine ya Allah. Diistighfari sing kathah. Bojone nyambut gawe jenengan teng omah salat duha, rampung salat duha bojone difatihi untuk suamiku saji Al-Fatihah. Mandi. Fatihah niku cespleng yu. Mandine pol. Kopi panas mau wacake Fatihah ping 100 langsung adem. Aku tahun jajal loh. Pak Lurah pengen ketemu malaikat gampang. Maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan. Langsung ketemu karo malaikat Israel. Duwe anak cilik wonten iki. Pengen soleh turu gampang, cekel sirahe dilus-lus sholawati Fatihai. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kanggo anakku soleh ya Allah Al-Fatihah mandi. Kuwi ngono Ji. Bojomu cerewet turu cekel cangkeme. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Muga-muga bojone cangkemku ora cerewet Al-Fatihah. Cangkeme bojoku ora cerewet Al-Fatihah. Kok tetap cerewet tambahi Yasin dan tahlilnya. Bojomu ngelilir disepak cangkemmu Ji. Ji, nana Ji, iki lah arep bangun kae, mau Fatihah. Ya Allah, tolabul halal Al-Fatihah. Kowe menggali apa pondasi kae, mau sholawati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wis aman Ji. Insyaallah kowe korupsi ra konangan Ji. Ora kok ya. Aja nganti korupsi. Rezeki niku sing dipatosi mboten kathahe tapi berkahe. Luwih apik kathah tur berkah. Mila kuwi nyangoni aku titik ora ikhlas. Kuwi luwih elek tinimbang nyangoni aku akeh tur ikhlas. Mila ya. Si saji batin. Ya ini dancuk. Sing terakhir, rezeki dari jalan yang tidak terduga-duga. Itu rezeki yang disebabkan karena takwa. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah akan memberikan rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka dan akan memberikan solusi dari masalah yang dihadapinya. Bagi siapa? Bagi orang yang bertakwa. Contoh, kula niki mboten takwa, tapi kula mbuktekke niku. Kula ndaftarke haji bapak ibu kula, mertua kula, bapak ibu bojo kula wong 5. Mangkat kula uruske. Sakderenge mangkat jamaah kula Raffi Ahmad telepon kula. Gus, saya mau berangkat haji. Saya pengen ditemani sama Gus Miftah. Akhirnya napa? Kula mbayari haji bapak ibu kula, mertua kula, bojo kula mangkat kaji dibayari karo Raffi Ahmad. Sing bayari Raffi, bukan Saji, Raffi. Halo atuh. Kula mbayari wong 5, haji kula dibayari karo Raffi. Itu namanya rezeki tidak disangka-sangka. Contoh, ngerti aku arep ngaji ning Malang, aku diculik karo Mas Gilang, Juragan 99. Langsung, Gus, mampir garasi riyen pengajian kali J99. Loh, Allah ki ngerti aku disangone titik karo Saji. Lah. Allah ngundang aku melalui Mas Gilang. Kuwi Allah adil. Jadi tenang no pikirmu Ji. Carane lak ngoten niku. Kan kula wingi teng garasi. Lah, Allah niku adil, Pak. Kaya kula ngaji teng klub malam Jakarta. Pun kula ngaji teng klub malam niku kula bagi rukuh kaya sesuk sore niki teng Heaven Surabaya, kula bagi rukuh. Kula teng Jakarta ngaji teng Jakarta, klub malam, Pak. Allah ki adil. Pak Prabowo telepon kula Gus mang Jumatan teng Menhan. Loh, akhirnya neng klub malam aku ora entuk sangu aku nyumbang disangoni karo Pak Prabowo. Kuwi mekanismene Gusti Allah. Kok sesuai gemes karo kowe aku jijik. Tak untal lo cah iki engko suwe-suwe. Lah mengko aku mudhun mobil ana cah iki. Iki sapa cah elek kok nyalami aku ning ngarep dhewe. Bulno tuan rumah itu. Sorry ya Ji ya. Sorry ya Ji. Yalah. Kok aku ngarapi Saji kok saiki seneng biati ngopo ya Sri iki. Kowe ndemu dendam apa ya karo Saji kowe Tolong anak-anak YouTube kalau nanti bikin judul di YouTube pengajian judulnya adalah Saji. Sampun jam setengah kalih.
Lah wong sak jam setengah lho Cah, mbok masakake aku. Aku meh mulai Surabaya. Tambahi dicangkemmu lah gaya. Wong ku lek ana kotak infak umpamane saiki lah ngomong saji awakmu wae jamaah, lek ana kotak infak, dompetmu 100.000, 50.000, 1.000. Kira-kira sing mau cemplungke 100.000, 50.000 napa 1.000. Wargamu Pak Lurah. Ndelok kethek sangune 100.000. Ndelok kiai infake 1.000. Berarti larang kethek napa larang kiai? Kethek. Jenengan luwih ngajeni kethek napa kiai? Ayo ngomong kethek. Lah wong pakes iki lucu Pak. Lak tanggane nanggap jalan kepang, ra diundang mangkat. Lek ana pengajian, kakean sambat ora gelem mangkat. Dadak takon kiai ini sapa? Padahal jalan kepang kae ngundang demit. Kok sing teko wong Tirtamaya. Berarti wong Tirtamaya kaya demit. Berarti lurahe lurah. Kita tunggu episode berikutnya, pengajian yang akan diselenggarakan oleh Lurah Baru Tirtamaya. Sampai orang ngaji udunen sak lawasih. Amin Allahumma. Iya amin deh. Nah, tapi pesan kula siji Pak Lurah nggih, sesuk lek pengajian meneh hadrohe ganti aja iki moh aku. Kalau pengen nyanyi lagu syukur untuk kemerdekaan Indonesia, ya mudah-mudahan kemerdekaan Indonesia membawa berkah untuk kita semuanya, amin. Dari yakin ku teguh, hati ikhlasku penuh, akan karunia aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. Pindah malih. Dari yakin akan karuniamu tanah air pusaka Indonesia merdeka, syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan, kehadiratmu Tuhan. Merdeka. Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna alan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah. Wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya masyarakat matur nuwun, Mas Haji matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.